asar ya toh maghrib ora masuk ya. Terus engko ibaratnya iki sing nom-nom iki lho ya. Engko nek cewek lewat rada bening lirik. Ya. Ya toh? Nikmat. Nikmat. Wis apa pokoke lah ngono kuwi. Niku. Lah nek bengi sampean wis ora kesempatan nak lirik ya toh. Karek turu. Berarti kan oke slamete. Kadang malam itu lebih banyak walaupun waktunya niku Gusti Allah Subhanahu wa taala keker sampean resonya ngendi-endi tidak punya aktivitas, kadang lebih banyak memberi manfaat kepada diri kita dalam sisi mengumpulkan ya jarene wong pundi-pundi amal yang mbuh apa karemu le ya. Iki stok amal ini kok awake dhewe akeh nek bengi daripada nek wektu awan niku nek secara pandangan amalia. Nek secara pandangan duit ya tetep akeh nek awan ini ya niku utek-utek utek ndun yo kecuali sampean iki modele kaya lawa nyambut gawe nek wektu bengi wis karepmu lah rezekine bengi kok Mas nggih mboten napa-napa niki mancing-mancing iki lho lah iya nek mancing awane ketok wong nganggur men to ya terus bengi Acoy, jadi pokoknya mbok karemu lah ya. Tetap semua itu entah mana yang lebih memberi manfaat itu adalah tulijul laila fin nahar wa tulijun nahara fil lail. Awan bengi mbuh durasine sepira sampean marem ora marem niku tetep niku ketentuane Gusti Allah. Terus babasane. Terus tulijul laila fin nahar wa tulijun nahara fil lail wa turijul hayya minal mayyiti wa turijul mayyita minal hayy. Karena Gusti Allah SWT mensifati dirinya wal hayyul qayyum wa yuhyi wa yumit. Gusti Allah SWT sing uripne lan sing mateni. Ngoten nggih. Lah niki maksude napa? Kita biar iman kepada qada qadar. Sampeyan niku gen eling uripmu ya gen eling matimu. Sampeyan eling mati apa eling urip? Eling mati ya to. Masalahe saiki urip. Engko nek mati eling urip ngono. Iya tetep Kang. Dadi ngeten nggih sampean saniki urip niku tetep ngeling-eling besok nek mati. Lah kok nek kuburan kayak aku gak pengen urip neh. Ya ora. Lho tenan lho ayate niku genah lho. Kata ida jaa hadaumul mautu qala rabbirjiun. Nalikane wong wis mati niku ya Allah kembalikan saya ke dunia. Lah berarti lah pengen urip. Ayo, berarti wong nek urip eling mati. Nek mati eling urip. Berarti asline mati apa ora? Mati apa ora? Ya gur pindah alam ngono wae. Nek mati kan berarti sampeyan nek kono ora iso pengin balik ora iso. Ya ora. Dadi wong ne asline mati mboten? Lah aku tak teki kok sampeyan asline mati apa ora? Mati awake. Dadi mati awake ruhnya kita ndak akan mati. Kita ndak akan mati. Jane Gusti Allah SWT niku nyiptakan manusia itu ada awal tapi nanti akan dibuat abad. Abad itu selamanya. Juga sampean memahami ngene wae. Sampean ben nek kandungan lahir nyang donya. Kuwi jenenge modele kelahiran. Lah saiki sampean saka donya pindah nyang kuburan, nyang alam barzah. Niku ya gur pindah alam tok, ning jenenge kematian. Ya gur beda cara ngono lah Pak ya. Berarti sebenarnya kita ndak mati. Malah kan nek sampean mati wis saksek wis ora enek berarti kan ndak ada jeritan untuk kita kembali ke dunia. Wong nyatane sampean jek ditahlili, didongakne. Berarti nek kono kan jek butuh donga, nek butuh donga iki urip apa mati? Urip. Ayo ndajal piye ndajal? Mati apa urip? Urip. Ning ya beda alam. Mulane dingendikaken wami warroihim barzahun ila yaumi yub'atsun. Oh menungso ini wis mlebu kuburan, di belakangnya adalah alam barzah. Dia berada di alam barzah sampai hari berbangkit. Berarti ya cek padha wae urip ya ora nganggo jasad sing saiki. Dong ya. Ngoten. Dadi ngeten nggih. Awake dhewe eling mati. Eling saiki mergane urip, eling mati. Niku mesti sing mbok eling-eling lek kowe wedi ngono ta. Ya cah-cah aja mati sik wong amalku jek urung anu elek dan sebagainya. Terus sing mbok eling-eling engko nek mati ngono mlebu neraka apa mlebu surga to, cok ngene ta. Ya ora. Sampean wedi, terus piye, terus nasib lha ngono ta. Ya, iya ora. Nah,
Kita itu memang diingatkan oleh Nabi bahwasanya ingatlah kamu akan penghancur semua kelezatan, wawal maut. Kamu kudu eling mati. Kudu eling mati. Tapi tendensinya kowe eling mati kuwi ora gara-gara nyadari nek kowe napa iki? Kowe ora khodun nafsi. Khodun nafsi ki apa? Kowe eling mati, wedi mati samar nek dilebokke napa neraka, samar nek disiksa ning kubur, samar nek ning sirat engko kecemplung neraka ya to. Iki jarene rambut siji para pitu ni Pak nggih. Wetu galagil ngene. Ya sampean terus wedi. Yo, sampean wedi masalah kubur, sampean wedi masalah mahsyar, wedi masalah sirat, wedi masalah neraka, berarti sampean ki nganggep nek awakmu kuwi penting, kudu slamet nyang swarga. Terus sing ngudokke ya sapa? Nggih. Kudu saged ngudokke mboten? Ora iso, Pak. Dadi ngeten nggih, kematian dan kehidupan niku saking Gusti Allah SWT. Dadi sampean niku ngeten nggih, sampean eling mati monggo, ning aja nusap nasib, aja piye-piye besok aku neng mati. Kuwi berarti sampean kudu nafsi mikirke awakmu seolah-olah kowe penting. Kowe eling mati kuwi kowe elingo bahwasanya aku urip ki sing ngenekke ya pangeran, aku mati engko sing mateni ya pangeran. Di hadapan hukum Allah kita bukan siapa ora iso nentokke. Jal aku tak undang. Sampeyan urip iki karepmu apa karepe pangeran? Pangeran. Lah nek karepmu mbiyen kuwi sampeyan aku ora bayar, aku karepku urip. Oh nek sampean karepmu ya urip terus. Ning donya 1000 tahun ngono ta? Iya apa ora? Kula nyatane swidak mate, 80 mate. Kadang ana sing nom-noman, wong wingi tangga kula niku ujik anu agak anak siji mati. Iya enten. Mboten niku dadi mboten ngerti, Pak. Hidup bukan kehendak kita, mati pun juga bukan kehendak kita. Niku kabeh kehendake Gusti Allah. Lah nek kehendake Gusti Allah ya pun Gusti nyarah ngoten mawon. Sehingga Anda ingat kematian bukan ingat bagaimana nasib saya, tapi mengilhami. Kalau saya hidup ya yang menghidupkan ya Allah, kalau saya mati yang mematikan juga Allah. Semono wae Pak. Dadi di hadapan hukum Allah kita bukan siapa-siapa. Sehingga awake dhewe urip ngeten iki ya ora kemaki. Wong urip nguripi pangeran hukum makine ora ukur. Ya toh? Yes. Mati sampeyan ora pati wedi banget lho mati ya. Wis wayahe mati ya mati ngono wae. Ya ora usah piye. Sehingga kita mati, hidup kita mati kita itu hanya untuk menghilami subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Ora enek Pak dzikir maut itu terus maut ngono ora enek. Ingat kematian itu kamu ingat yang namanya kematian, terus kamu ingat subhanallah, maha suci Allah. Kalau yang maha suci Allah itu Allah tidak bisa diganggu gugat. Sampean wis pasrah tunduk. Dengan setunduk-tunduknya saya hidup ya demi Allah, saya mati juga demi Allah. Mulane sampeyan nek ibarat iftitah niku lak enten to kabira alhamdulillah kesira subhanal bukurata ila ini wajhatu wajhiya allati fatara samawati wal ard hanifan musliman wa ana minal musyrikin inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Hidupku mati ya Allah lillahi rabbil alamin mung kagem panjenengan. Nah, dadi sampeyan eling mati niku ya pokoke pangeran sing mateni aku. Ya pokoke pasrah tunduk ngono wae. Ya awake dhewe nek koyo dakon ngene ta Pak ya. Iya itu dakon. Dakon niku lha manut sing ndokok kita. Manut sing ngakhiri kan ya. Ora iso sampean wis kaya wayang ngono wae. Bola-bali kula tak aturke wayang. Wayang iso nentokke awake dhewe ora? Nek ora digerakke dalang ya ora iso. Wis ngoten niku. Dadi semodele awake dhewe itu bukan siapa-siapa di hadapan hukum Allah. Sehingga diri kita ingat kematian itu bukan ingat bagaimana nasib kita, tapi bagaimana kita mengilhami subhanallah, maha suci Allah yang tidak bisa diganggu gugat hukumnya. Walhamdulillah, we terus mengilhami alhamdulillah, we sakniki dikei urip dengan hidup ini kita bisa menyaksikan akan kehebatan Allah. Mulane ngendikane napa? Apa iki? La ilaha illallah niku kalimatul haq alaiha nahya wa alaiha namutu wa biha apa wa alaiha piye santai-santai wa biha apa wa alaiha iki nek sampean tahlil niku lho wa biha ya biha apa alaiha biha ya kalimatul haq ya alaiha nahya
Wis pokoke biha wale sekarang lah ya Kang ya. Wis pokoke ning sing mimpin tahlil gitu ya. Sing mimpin tahlil ya. Pokoke dengan la ilaha illallah kita hidup dan dengan la ilaha illallah kita mati sehingga uripmu kuwi apa nggo nyekseni pengiran. Kita hidup itu hanya untuk memaklumatkan Allah Subhanahu wa taala. Sing sampeyan urip alhamdulillah iso maklumati Gusti Allah. Mulane ngendikane Gusti Allah Subhanahu wa taala liyahlika man halaka an bayyinah wa yahya man hayya an bayyinah. Kowe silahkan hidup bagi orang yang bisa maklumatkan aku. Ning silahkan mati saja bagi orang yang tidak bisa maklumatkanku. Dadi sampeyan urip ora seni la ilaha illallah niku matimu luwih apik timbang uripem. Mudeng ya. Nah niku lha piye carane la ilaha ya wis sampeyan sujud karo Gusti Allah, tunduk ngoten. Niku maksude wa yuhyi wa yumit. Dadi sampeyan urip nyekseni subhanallah. Nyekseni alhamdulillah mumpung ji urip sampeyan iso menyaksikan akan kehebatan kedikdayaan Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah Allahu akbar. Sampeyan terus iso mengilhami yang maha agung yang maha besar hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Dengan Anda melihat alam semesta cakrawala malikal mulki, ya apa? Penguasa kerajaan langit bumi, kerajaan dunia akhirat, kerajaan gaib, kerajaan dohir, yang besar yang kecil niku Gusti Allah. Terus sampean Allahu akbar. Dong nggih. Jadi sampean urip ya menyekseni subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah akbar, mati pun juga demi subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar. Sehingga sampeyan eling mati ki eling ngono kuwi, ora kok nasib. Piye surga apa neraka kuwi rumah saya awakmu penting ngono piye. Jadi bagaimana cara kita iman kepada qada qadar? Yang paling mudah adalah anggap diri kita itu tidak penting di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi urusanmu piye? Aku engko nek ora wedi neraka, apa ora pengin swarga, ya nyarah sing duwe. Nggih napa nggih? Oh kawula kuwi kalau nyarah to, nyarah sing duwe. Lah kok ya pengen sujud barang, lah berarti nek sujudmu gunane apa sujud? Lah ya guna sujud ora ndek gunane. Sujudku itu untuk menunjukkan bahwasanya aku ini adalah seorang hamba. Dong nggih. Jadi kadang ya repot. Jadi ya anjurane yang niku etuk njeluk swarga. Tapi nek kebablasan gur njeluk, wae niku jane ya ora patut. Lah niku umpama sampean nggih, sampene duwe pembantu loro. Sing siji ngoten niku ya pokoke nyambet gawe mbok digaji mbok ora. Ngoten niku pokoke nyambet gaene totalitas. Aku ngabdi. Wis sampean seneng ora? Seneng. Sing siji niku ngeten, ya nyambet gawe. Ning dhek punya harapan. Engko nganu iki apa kae sing keblekan kono kae mbok menawa dadi nggon aku. Lamak karo bose. Mbok menawa sing gudang kono kae besok tak anu dikeke aku. Ngoten niku karo pegawe sing ngono iki sampean seneng ora? Pecat ya to? Pecat. Wong kawula pegawe kok duwe arep. Iso ora pas. Dadi arep menapa bos niku tetep seneng karo kawula pegawe sing ora ndek kaker babar blas. Yang penting niku dhek niku bekerja, taunya bekerja dengan totalitas tanpa harapan sama sekali. Lah ngono ki engko malah dikeki sing paling akeh. Engko ibaratnya dikeki bonus, dikeki kejutan karena penghambaannya tulus. Mulane ngendikanipun Gusti Allah Taala niku ngeten nggih. Wa man khofa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa fa inal jannata hiyal ma'wa. Wa man orang-orang ya waman utasamane iku khofa wedi maqama rabbih. Maqama rabbih iki ya ketetapan Allah yang hari ini ditetapkan pada dirimu. Wis lah kowe saiki dadi apa? Kowe sadar nek kowe iki kawulane pangeran isone ya mung sujud tunduk. Wa nahan nafsa anil hawa. Terus piye nek wis kowe sujud tunduk wis terima dadi kawula, ora duwe karep babar blas, menahan keinginan sampai sik pahala sing ibarate swarga neraka ngoten niku sampeyan ora gagas penting sujud. Sampeyan pemekasaranipun ya enek jane fadilah niku enten Pak. Ning apa ya ngerti nek sampeyan niku nek dina iki poso utawa kasarane maca Quran utawa nek salat jamaah 17 terus Pak bedunduk ngerti apa ora?
Ya ora ngerti to? Ya ora ngerti, padha-padha ora ngerti ya wis ngono wae pun Gusti ngerti kula niku wujud penghambaanku kepada Engkau. Masalah jumlah bilangan pahala itu ndak terlalu penting bagi saya. Ya nek jenengan paring nggih kula purun ngoten mawon. Nek pemerawa paring ya ora apa-apa Gusti wong jenengan sing kuwasa. Pokoke wanahan nafsa anil hawa. Lah nek kowe wis iso ngono kuwi malah fainal jannata hiyal ma'wa sing bakal dikeki swarga. Dadi nek pengin swarga, aja pengin swarga. Ya. Piye maksude? Nek pengin entuk swarga, saiki aja karep mlebu swarga. Ya. Mudeng ta? Mudeng ta? Iya, maksudnya tuh tidak punya keinginan. Wong kawula kok karepe keram. Malah ibaratnya awake dhewe niku sok ngatur pangeran ngeten Gusti. Iya ora? Kula pengen surga sing paling dhuwur, mengke widodarine 70 ngono ya ta. Lah ngono ki lha ibarat surga mesum to. Ya gara-gara bojomu nang donya elek ngene ta terus kowe kecewa ya ta. Alah ra apa-apa elek. Oh sing penting aku sujud taat besok 70. Ya berarti kan swargamu ke surga mesum lah. Utek-utek sing ngono kuwi ya sekacau Kang. Dadi pun lah ya sudah. Kadang kita itu menginginkan surga itu kan karena bentuk kekecewaan kita hidup di dunia. Dadi nek sampean niku ngeten nggih umpama wong malah apa sampean ning dunia awake dhewe niki sengsara mboten napa-napa sing penting besok niku mlebu swarga. Malah yakin ora mlebu swarga wong ngono kuwi. Mergane napa? Dia kecewa dengan takdir dia. Ora yakin karo qada qadar. Kowe wis kecewa karo ketentuane Gusti Allah sik enek donya. Gara-gara nolongso nyara sengsara. Terus kowe piye-piye terus kowe ibarate kecewa. Lah ngono ngarep-arep swarga. Dadi kuncine sampeyan niku entuk swarga, ya aja kecewa karo urip sing sak iki. Dong nggih. Mudeng ya? Yes. Pangel niku. Itu turijul hayya minal mayyiti wa turijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasya. Terus Allah SWT memberikan rezeki kepada orang yang dikehendaki. Bi ghairi hisab. Bi ghairi hisab niku napa? Dengan tanpa ora dihisab, maksudnya hisab di sini beda karo hisab besok ning akhirat. Ini perkataan di sini bi ghairi hisab itu dengan tanpa hitungan. Ora iso dihitung. Ora iso dihitung maksudnya apa? Akeh banget. Lah saiki saka zaman Nabi Adam rezekine Gusti Allah sing teko saiki pira? Iso ngitung ora? Ndak ada orang yang bisa menghitung. Nggih. Dadi wa ta'udu nikmatallahi la tusuha. Kowe arep ngitung nikmate Gusti Allah ora bakal iso. Mulane kowe iki nek nyifati Gusti Allah Subhanahu wa taala Ar-Razzaq nggih. Ar-Razzaq niku sifatnya Gusti Allah itu pasti lazimah. Lazimah niku nopo? Pasti akan berterusan selamanya. Sehingga rusaknya dunia ini kayak apa? Tetap manusia akan diberi rezeki. Ora usah khawatir Pak, lem besok anakku nek ora ndek ijazah ibaratnya rezekine kopo. Oke Pak, ora ndek ijazah niku rezekine ndlidir ya to. Sing ndek ijazah sing bingung ngeteng-ngeteng ijazah ngalor ngidul ora entuk rezeki yo. Oke. Lah iya to Pak, sampean aku yakin ndek ijazah wis sampe payu ora? Ora payu to ya? Ora. Oh saiki sing payu ijazahe karo sing ora payu ijazahe oke sing ndi? Oke sing ora payu Pak. Wah aku yakin sampean ben lulusan SD lulusan SMP saiki ijazahmu gletak ning grobok ya ora? Ngene ras pangan renget yakin ya ta? Payu ya Ang. Ora payu, sampean iso mangan to? Agak urip nyata ya iso ngopi, ngerokok, pelepu ngene ya. Nah, wis. Pokoknya rezekine Gusti Allah itu tidak bergantung dengan asbabiyah dunia. Jadi sampean rasa khawatir besok anakku mangan apa rezekine apa ora sangat khawatir. Sing ngopeni Gusti Allah. Sampean yakin bahwasanya Allah Ar-Razzaq. Kalau Allah Ar-Razzaq sifat itu lazimah ila yaumil kiamat. Sebagai bagaimanapun rusaknya dunia ini, pergolakan ekonomi kayak apapun, pasti kalau Allah SWT Ar-Razzaq itu pasti memberi rezeki kepada anak keturunan saya. Ya sementing yo nek kowe diwarisan mbok warisi, ora terus bodol kabeh ngawur ya. Ya to wis ngenten iki yo. Aja kok terus malah besok sing rezeki pangeran, saiki pun duwe lemah 2 patok 3 patok wis tak doli wae ngono. Mbok ge main slot ya. Aja. Aja ngono kuwi utek kok kaya ngono.
Wong niku dadi nek fikih niku ngeten, Pak. Nek fikih niku nggih, niku meninggalkan anak dalam keadaan kaya itu lebih baik daripada meninggalkan anak dalam keadaan miskin. Terus umpama sampean niku dadi wong lomo gaene sedekah. Gaene sedekah itu mewasiatkan ataupun menginfakkan harta. Nek sampean niku wasiat nggih wasiat. Itu melebihi sepertiga niku haram, Pak. Haram. Jadi mau sampean ini, saya agak ngejos itu. Mulai kadang kan waktu ya repot. Siapkan infak terbaik Anda. Gitu. Wis pengajian soalnya lah ngono gitu. Terus berarti lemah kayak ke tokone kayak ke mana sapine kayak ke wana ngiyeh ora ditinggali apa-apa. Jarine demi agama. Ngono ku ya nek. Enten, Pak. Enten. Dadi ngejos ning ora ngerti syariat akhirnya dikeke yayasan kabeh bondone anake ora ditinggali apa tok ngiyeh jarene gur sing penting sabar yo nak besok pahalane nek akhirat tuh dengkulmu kuwi aku ki butuhku lemah macul Pak kudu sabar ngene ya kuwaco ya butuhku sapi tak retke gen mana iso taging urip nafkah keluarga ora sabar nggih niku haram Pak haram ketika Anda menyerahkan semua harta bahkan melebihi sepertiga saja niku haram. Dadi jenenge wasiat untuk infak fisabilillah itu dari sisi berarti sampean niku meninggal dunia niku ketika diberikan kepada orang ataupun agama ataupun yayasan itu melebihi sepertiga niku haram. Dong ya. Jadi aja ngejos nemen. Wis ngawur kabeh dal-del agama. Padun iki yes gen ketok penyumbang terbesar terus gue ditulis enek strobo dhuwur dhewe lirit oh jenengku metu tambah kacau meneh saja nggih ngoten mawon nggih insyaallah hari ini jenengan niki belajar satu ayat nggih termasuk jadi sampean nuntut mek pangeran seolah-olah kok Gusti Allah gak nyukupi kowe niku kesalahpahaman fatal kepada Allah SWT dari diri kita. Mulane pripun ya wis yakini wae apa yang terjadi hari ini, apa yang kita lakukan hari ini, apa sing sakniki sampean niku jalankan niku termasuk kodok kodare pangeran wis paling apik yang ngene iki. Wis pokoke terus dadine sampean pun Gusti kula tunduk sujud kepada Engkau menyerah tanpa tanpa keinginan sama sekali. Lah itu Allah SWT senang sekali. Nggih, ngoten nggih. Ya niku sampeyan apal ya apalno, sing ora apal ya engko golekno. Nggih. Ya niku sae. Kita akhiri antiam telesanan. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.